A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regensi ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab hadis Riyadhus Shalihin yang dihimpun oleh Al-Imam An-Nawawi, melanjutkan babut taubah, bab tentang taubat. Sekarang hadis yang ke-21 melanjutkan kisah yang disampaikan oleh sahabat Ka'ab bin Malik Al-Ansari As-Sulami. Beliau bercerita bahwa tidak pernah tertinggal dalam satu pertempuran bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali dua pertempuran, dua peperangan. Yang pertama yaitu perang Tabuk, perang yang terjadi tahun ke-9 Hijriah. Niki yang diceritakan panjang niki nanti adalah kisah beliau ketika tidak ikut dalam perang Tabuk. Padahal beliau niki termasuk sahabat yang dicintai oleh Kanjeng Nabi karena beliau niki ahli merangkai syair bait-bait pujian kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama terkait peperangan, memuji-muji Rasulullah di dalam peperangan-peperangan beliau. Niki tugase Ka'ab bin Malik di samping penyair-penyair yang lain yang dimiliki oleh Islam seperti Hasan bin Sabit dan Ibnu Rawahah. Salah satunya yang ketiga adalah Ka'ab bin Malik niki yang menceritakan hadis niki. Tetapi meninggalkan perang Badar tidak ada orang yang mencelah. Sing gak melok perang Badar niku mboten dicela. Tapi sing gak melok perang Tabuk, perang Badar tahun kedua Hijriah, perang Tabuk tahun ke-9. Yang ndak ikut perang Tabuk niki lho, beban mentalnya itu berat. Termasuk salah satunya Ka'ab bin Malik niki radhiyallahu anhu niki. Walam yu'atab ahadun niki kemarin terusane, lan ora dicacat, ora dicela sapa ahadun wong suwiji takhallafa kang ngeri sapa ahad anhu saking perang Badar. Tetapi yang tidak ikut perang Badar tidak mengalami cacian, cibiran seperti yang aku alami pada saat tidak ikut perang Tabuk. Aku dulu juga tidak ikut perang Badar. Selebihnya semua peperangan Rasulullah aku ini ikut. Kenapa dalam perang Badar itu kok tidak ada cacian, tidak ada cibiran dari sesama umat Islam? Jadi bully membuli niku nggih terjadi manusiawi, kadang wong niku metu ngonten nih.
menganggap yang ndak ikut itu sebagai munafik atau orang yang tidak betul-betul mencintai Rasulullah. Sebab ngene, kenapa perang Badar tidak ada yang mencibir itu, innama kharaja, kejadian ini ku mendadak perang Badar niku, tidak seperti perang Tabuk. Nggih. Innama kharaja angin pastine miyos keluar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna lan pira-pira wong Islam yuriduna hale padha ngarepake sapa Kanjeng Nabi lan wong Islam ira Quraisyin ing ontan-ontan utawa kelompok dagange wong Quraisy. Wingi-wingi niku kemarin-kemarin itu kalau ada orang dagang Quraisy yang pulang dari negeri Syam itu ketika mereka melewati kota Madinah, pinggiran maksudnya, niku seringkali membikin kekacauan. Ketok ternak dibunuh, dipateni, rumah-rumah umat Islam yang berada di ujung-ujung kota Madinah niku sering dirusak. Bahkan tidak jarang juga menyakiti. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika mendengar iki jange ono rombongan Quraisy dagang pulang dari negeri Syam, dari utara bergerak ke Mekah selatan, tengah-tengah ini ku Madinah, antara Syam dengan Mekah niku. Dijaga kali Kanjeng Nabi dengan umat Islam pinggiran kota Madinah itu. Sewaktu-waktu mereka lewat niku supaya tidak membuat kekacauan. Hatta jama'allahu ta'ala bainahum, hingga ngumpulake sapa Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala bainahum ing dalam antarane wong Islam lan wong Quraisy. Akhirnya ketemu, Pak. Jadi perang Badar itu bukan perang yang dalam perencanaan oleh Rasulullah. Nggih. Bersenjata lengkap, tapi niatnya niku njogo perbatasan. Sehingga tidak ada pengumuman di masyarakat Madinah boten enten. Bainahum ing dalam antarane wong Islam wa baina aduwihim lan ing dalam antarane musuhe wong Islam kafir Quraisy wau niku ala ghairi mi'adin ing atase tanpa perjanjian, tanpa ada janji jange perang niku mboten. Niku terjadi di Badar. Badar niku kalau sekarang niku sebelah barat dan selatannya Madinah. Jadi wong sing teko Madinah nang Mekah kalau perjalanan sekarang niku ndak akan melewati Badar. Karena rute sekarang niku rute jalan tol. Rute potong kompas, jalur yang dahulu, bukan jalur yang dulu dilewati oleh Rasulullah. Nggih. Kalau yang dilewati Rasulullah niku dari Usfan niku ke kiri nek teko Mekah niku. Kalau sekarang dari Usfan itu ke kanan, lurus ten Madinah. Nggih, dari Madinah. Dari Mekah niku kalau sudah melewati Usfan niku ke kiri. Ke kiri niku menyisiri pantai niku, Laut Merah niku, sebelah barat niku. Supaya tidak berulang kali ketemu dengan pegunungan-pegunungan batu niku. Nah sakmangke kan gunungnya sing disingkreno gawe dalan. Kalau dulu supaya tidak banyak melewati gunung niku nyisir nangone barat, jalur barat niku lebih dekat ke Laut Merah. Sing jarang ketemu gunung. Sehingga memutar ngenten kalau dulu rutenya. Lah sebelum masuk ke Madinah niku ten mriki Badar. Nggih. Dan mriki niki Badar. Tanpa disengaja ketemu. Lah wong Quraisy juga sudah merasa bahwa mereka itu akan dihadang. Jadi saling punya mata-mata niki. Saling punya telik sandi.
Sehingga wong kafir Quraisy sing berangkat niku dari Syam mau pulang ke Mekah niku minta bantuan dari saudara-saudaranya yang ada di Mekah niku. Karena dia merasa akan dicegat di Madinah. Lah akhirnya ketemune ten Badar mriku. Ala ghairi mi'adin. Sehingga kalau ada yang tidak ikut niku semua memaklumi. Pancen gak sengaja perang Badar niku bukan perencanaan jauh hari niku mboten. Sehingga yang tidak ikut ndak dicibir, ndak dihina, ndak dicaci oleh saudaranya yang ikut niku. Walaqad syahidtu lan temen nyekseni sapa ingsun ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sartane Kanjeng Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sementara aku ini terus Ka'ab bin Malik niki, aku iki wis tahu bareng karo Kanjeng Nabi bersaksi Lailatul Aqobati ing dalem wengine malam Aqobah. Niki sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Niki dadi kebanggaane Ka'ab bin Malik. Wong-wong melok perang Badar, wong-wong melok perang Tabuk itu setelah hijrah, setelah Rasulullah pindah nang Madinah, mereka baru masuk Islam, lalu ikut dalam peperangan-peperangan bersama Nabi. Aku iki kasarane ngonten, nggih. Aku iki masuk Islame sadurunge Kanjeng Nabi teko nang Madinah, yaitu ketika beliau mengajak jamaah haji di Aqobah menerangkan tentang risalah keislaman. Aku iki termasuk sing melok masuk Islam nduk kono. Ada namanya Bai'atul Aqobah pertama dan Bai'atul Aqobah kedua. Yang pertama itu yang masuk Islam 7 orang dari Madinah. Yang kedua niku 70 orang. Aku termasuk nduk kono. Artinya beliau itu di antara penduduk Madinah sing saiki membuli aku gara-gara gak melok perang Tabuk iku Islame dhisikan aku kasarane ngoten nggih. Aku iki wis melok Lailatul Aqobah. Jadi Kanjeng Nabi waktu tidak mendapat tanggapan yang positif dari penduduk Mekah selama 10 tahun, akhirnya Kanjeng Nabi ganti dakwah niku kepada penduduk di luar kota Mekah, yaitu ketika terjadi pelaksanaan ibadah haji. Dicegat ten nggone Aqobah niku. Aqobah niku pucuke Mina. Mau belok ke kiri ten Mahbas Jin terus masuk terowongan menuju kota Mekah niku nek jenengan mantun lontar jumroh Aqobah niku pojok kanan niku enten Masjid Aqobah. Nah niku tempat Bai'atul Aqobah wong Madinah masuk Islam sadurunge Kanjeng Nabi pindah ke Madinah niku di situ. Lah termasuk Ka'ab bin Malik niki. Jadi wong-wong sing ngilok-ngilokno aku gak melok perang Tabuk iku asline Islame dhisikan aku. Maksude ojo koyok Islam dhewe ngono lho. Dheweke niki karepe membela diri. Nggih, aku iki yo menungso ana khilafe, Islame lho dhisikan aku. Kasarane ngonten nek cara diomongno bahasa mriki ngonten. Nyebut-nyebut syahidtu ma'a Rasulillah Lailatul Aqobah khina tawasakna nalikane berjanji sapa kita wong Madinah alal islami ing atase Islam. Penduduk Madinah durung ana sing Islam, aku iki nerima Islam sik teko Kanjeng Nabi ketika di Mina di Aqobah iku. Lah kok sing Islame keri-keri malah saiki mbuli aku gara-gara aku absen gak melok perang Tabuk. Wingi perang Badar gak ono sing koyok ngene. Kasarane ngonten. Wa ma uhibbu annali biha masyhadu badrin. Wa ma uhibbu lan ora demen sapa ingsun annali sak temene iku keduwe ingsun biha sebab Lailatul Aqobah. Ora demen
masyhada badrin ing nekseni perang Badar. Gampangane antara istimewae nekani perang Badar karo istimewae nekani Lailatul Aqobah iku aku sik luweh marem masuk Islam disi ketika di Aqobah iku. Wong-wong sing melok perang Badar iku kan Islame setelah Kanjeng Nabi datang ke Madinah. Nggih. Lah aku iki Islamku sadurunge Kanjeng Nabi teko nang Madinah. Niku sing dadi kebanggaanku, aku gak ono kecintaan kejaba iku. Nggih. Wa in kanat badrun azkara finnasi minha. Wa in kanat lan senajan ono apa badrun perang Badar iku azkara luweh disebut-sebut finnasi ing dalam kalangan menungso minha tinimbang Aqobah. Meskipun kenyataannya perang Badar itu lebih disebut-sebut sebab niku heroik. Peperangan sahabat yang hanya berjumlah 300-an, ada yang memastikan 313 berhadapan dengan 1000 pasukan kafir Quraisy. Di antara pedagang yang pulang dari Syam tadi ditambah dengan pasukan yang diberangkatkan dari Mekah. Ketemune nduk Badar perang ten mriku kali wong Islam. Wong Islam waktu niku cuma 313. Termasuk Rasulullah pas bulan Ramadan pisan waktu niku. Meskipun perang Badar lebih banyak disebut, tapi aku iki luwih seneng aku melok Baiatul Aqobah iku nang atiku luwih marem sebab jarang lah nggih. Sik durung ana penduduk Madinah nerima Islam, aku iki sing nerima Islam pertama. Waktu Baiatul Aqobah. Walaupun iku kalah pamor, kalah populer dibandingkan mereka yang ikut dalam perang Badar. Gak masalah. Aku luwih seneng aku masuk nang ngene Baiatul Aqobah iku. Wah niki wong niku kan ngonten nggih. Keistimewaannya itu yang menjadikan dia itu lega, atine niki marem. Melok iki, melok iku ngonten niku. Wa kana lan ono nggih. Min khobari setengah saking berita ingsun khina takhallaftu ing dalem nalikane ngeri sapa ingsun, maksude ndak ikut an Rasulillah ninggal budal perang bareng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka ing dalem perang Tabuk. Opo anni sak temene ingsun iku lam akun ora ana sapa ingsun qattu kelawan babar pisan ora ana iku akwa luweh kuat wala aisara lan luweh enteng luweh gampang mini tinimbang ingsun, padahal aku ketika itu dalam kondisi kuat-kuate, cara fisik niku lagi sehat-sehate. Cara kemampuan dana niku lagi duwe-duwene. Nggih. Dadi perang Tabuk niku pas perang di musim panas. Nggih. Musim panas pas Ka'ab bin Malik niki panen. Nggih. Kurma niki wayahe dipetik. Wayahe dipetik panas-panas Kanjeng Nabi budal. Ketika itu ngonten khina takhallaftu ing dalem nalikane ngeri sapa ingsun ora budal perang sapa ingsun anhu ninggal Kanjeng Nabi fitil kal ghazwadi ing dalem mengkono pertempuran Tabuk. Wallahi demi Allah ma jama'tu ora tau ngumpulno sapa ingsun qablaha ing dalem sadurunge Tabuk
rohilataini ing rong tunggangan kotu kelawan babar pisan hatta jama'tuhuma enggo ngumpulake sapa ingsun ing rohilataini fitil kal ghazwati ing dalem mengkono peperangan. Cara sadurunge perang Tabuk niku nek panen niku durung tahu hasilnya 2 kali lipat pas perang Tabuk niku hasil panene dheweke niku. Walam yakun lan ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuridu ngersakake sapa Rasul ghazwatan ing peperangan. Kanjeng Nabi itu ndak pernah di dalam beliau ada rencana perang illa warra kejaba nutup nyamarno sapa Kanjeng Nabi bi ghairiha kelawan liyane perang Tabuk. Nek perang sak liyane Tabuk niku Kanjeng Nabi niku mboten tahu cerita-cerita. Moro-moro budal ngonten mawon. Pengumumane ndadak bagian dari strategi. Karena di Madinah itu masih banyak orang-orang munafiknya yang antara Islam dan tidaknya niku belum jelas. Musuh dalam selimutnya itu masih banyak. Nggih. Nek wis tahun ke-9 niki wis sangat sedikit sing munafik niku wis titik. Karena ketika perang Uhud wis mulai ketok. Yang tadinya berangkat nopo 1000 pasukan yang 300 pulang. Nggih, yang 300 pulang balik waktu perang Uhud niki. Lah niku wis ketok munafik. Nggih. Waktu perang Khandaq tahun ke-5 ketika pasukan Quraisy gabung dengan pasukan Yahudi, gabung dengan suku-suku yang ada di sekitar Madinah yang membenci umat Islam niku nyerang bareng, namanya perang Ahzab. Perang multi internasional cara sakmangke, pasukan multi internasional nyerang Madinah. Niku wong Madinah yang ada di dalam wong Yahudi yang tadinya satu ikatan janji dengan umat Islam nggih kelihatan ternyata musuh dalam selimut. Mulane terus mari ngonten enten perang Khaybar, perang Bani Nadir. Itu karena mereka mengingkari janji wong Yahudi Madinah niku. Bani Nadir, Bani Qainuqa. Akhirnya diusir sesuai kesepakatan, keluar mereka dari Madinah. Artinya musuh dalam selimut di kota Madinah apalagi sampai tahun ke-9 niku tambah sedikit. Tambah sedikit yang tidak betul-betul Islam niku sedikit. Sehingga Kanjeng Nabi tidak sungkan-sungkan untuk menyampaikan rencana perang Tabuk niki. Tabuk niku perbatasan antara kalau sekarang Saudi Arabia dengan Yordania, tapi tasik melok Saudi. Jadi ujung perbatasan Arab dengan Syam. Syam niku dulu masih dikuasai oleh niki sinten Romawi, kekuatan Romawi. Jadi dulu itu ada 2 negara adidaya yang perang itu bergantian antara Persia, kerajaan Persia dengan Romawi. Silih berganti perang niki gantian ribuan tahun. Nggih. Gantian menang kalah niku. Dan mereka tidak tertarik untuk menjajah Mekah Madinah karena Jazirah Arab tidak ada yang bisa dilirik. Kekayaan alamnya tidak ada, masyarakatnya itu ummi, jahiliyah. Tidak mau baca tulis, tidak ada minat baca tulis. Mulane ayat yang pertama turun niku Iqra, karena wong Arab niku Jazirah Arab niku masyarakatnya tidak mau baca, tidak mau tulis. Pengene niku dihafal mawon, mboten gelem maca, mboten gelem nulis. Napa-napa niku dihafalno dari mendengar. Mendengar dihafal, mendengar dihafal. Ndak butuh tulisan. Ndak butuh membaca, ndak butuh menulis. Sehingga mboten tertarik. Lah, setelah Kanjeng Nabi kuat di Madinah, niki mulai dari luar itu mulai melirik Madinah. Nduk Madinah sekarang ada kekuatan baru. Lah niki mau dibasmi kali Romawi. Kanjeng Nabi mendapat info niku.
bahwa 124.000 tentara Romawi mau bergerak menggempur Madinah. Pumpung durung dijemput kali Rasulullah keluar. Sebab tidak pernah ada perang di dalam kota niku, tidak pernah. Satu-satunya perang di dalam kota niku perang Khandaq. Itu pun Kanjeng Nabi pakai siasatnya Salman Al-Farisi, bikin parit niku di perbatasan Madinah niku, sehingga pasukan Ahzab tadi, perang Khandaq kali perang Ahzab niku sami. Melihat pasukan yang menyerang itu Ahzab karena berasal dari banyak komponen bangsa dan negeri di sekitar Madinah, Mekah yang menyerang Rasulullah dan umat Islam. Kalau melihat siasat taktik yang digunakan Rasulullah atas saran Salman Al-Farisi, bikin parit Khandaq. Akhirnya disebut juga perang Khandaq tahun ke-5 Hijriah itu. Selebihnya semua peperangan itu keluar dari area pemukiman supaya tidak sampai korban dari masyarakat sipil itu terjadi. Termasuk perang Tabuk niki Kanjeng Nabi menjemput pasukan niki keluar dari Madinah. Peperangan yang lain niku selalu dirahasiakan, tapi perang Tabuk niku diumumno karena butuh dana besar. Mungsune niki 124.000 informasine niki. Wah, iki butuh kekuatan besar. Dan niki sudah Fathil Mekah. Sehingga ketika itu beliau memberangkatkan 30.000 pasukan. Berangkat niki perang Tabuk niki. Dalam satu riwayat yang paling sedikit niku 30.000, ada yang sampai mengatakan 40.000, 70.000. Dari Madinah niki bergerak. Jadi niki pasukan besar yang belum pernah ada dalam Jazirah Arab. Wong Arab budalno wong sampai puluhan ribu itu ndak pernah. Pertama kali nggih Fathul Mekah niku wong Madinah 12.000 masuk ke Mekah niku pertama kali. Biasanya paling kata 1.000 ngonten mawon. Niku sampai 30.000 karena infonya niku pasukan Romawi 124.000. Akhirnya Kanjeng Nabi memobilisasi masyarakat, baik manusianya atau dananya. Hatta kanat hingga ono apa tilkal ghus, hatta kanat hingga terjadi apa tilkal ghuswatu mengkono peperangan sampai terjadi. Fa ghasaha mongko perang ing tilkal ghazwah alias perang Tabuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin syadidin ing dalam cuaca panas kang banget, di musim yang sangat panas. Musim panas niku nggih bulan Agustus, bulan Juli ngoten niku nek ten Arab nggih. Nek sak mangke ngenten iki musim dingin. Kairo niku sak mangke 6 derajat Celcius. Mulane gempa nang Turki kali Syria niku melase luar biasa. Nggih. Kita bacakan Fatihah satu kali untuk saudara-saudara kita di Turki dan Syria. Al-Fatihah. Karena bersamaan dengan musim dingin ten mriko niku. Nggih. Kalau wingi kanca-kanca nang Alexandria niku ngekeki kabar dalanan aspal niku termasuk retak, tapi bangunan ndak ada yang roboh. Nggih. Enten dalan retak, guncangane krasa ten Mesir. Alexandria niku kan sisi utara, perbatasan dengan laut Mediterania, seberangin niku pun Turki. Niku musim dingin, Pak. Dadi salju ten Turki sak mangke niku salju. Gempa sak monten gedene 7 lebih ngerubuhno apartemen sak monten kathahe, nggih. Berita terakhir kan 11.000 lebih niku. Ya Allah. Nah niku di saat yang sama musim dingin nek ngenten iki. Nek Kanjeng Nabi perangi musim panas. Fi harrin syadidin wastaqbala lan berangkat budal sapa Kanjeng Nabi safaron kelawan perjalanan ba'idan kang waduh Pak. Dari Madinah sampai ke Tabuk itu lebih dari 1.000 kilometer. Nggih.
niku lebih dari 1000 kilometer. Jenengan sak mangke damel map niku lho, Wikimapia niku lho. Niku jenengan tarik lurus mawon niku 900 lebih, hampir 1000. Lah rumiyin dalanan niku menggok ngenten. Karena menghindari gunung-gunung. Nek niku kan ditarik garis lurus ngonten. Teko titik Madinah nang ngene Tabuk niku. Jauh wa mafazan lan ngeliwati tanah gersang. Sedikit air mafazan niku. Tanah gersang bariyah tawilah qalilah alma. Daratan yang sangat jauh, yang sangat luas dengan sedikit air. Gini ki sering tayamum dan mriki niki dalam perjalanan niki tayamum tok isine. Wastaqbala lan ngadepi sapa Kanjeng Nabi adadan ing wilangan musuh, bilangan musuh kasiron kang sangat banyak. Beritahe ngonten tapi kenyataannya nanti itu ndak sampai terjadi pertemuan fisik. Entah apa yang terjadi, ndak sampai terjadi pertemuan dua pasukan niki mboten terjadi. Cuma wong Islam niki wis kadung berangkat mapak jauh sampai tutuk Tabuk. Karena Rasulullah sambil berjalan itu menunggu perintah dari Allah. Balak-balik musyawarah kali sahabat niku. Ya apa iki diterusno tangga iki, kita berjalan sudah sangat jauh iki. Tapi tanda-tanda bertemu dengan musuh kok ndak ada iki. Nah, niku. Akhirnya sampai tutuk Tabuk niku baru kemudian perintah kembali. Fajalla lil muslimina amrohum. Fajalla mongko dadi pertelo lil muslimina kedue pira-pira wong Islam apa amruhum ngoten nggih. Perkarane muslimin liyata ahabu supaya siap-siap cawis-cawis sapa muslimin uhbata ghazwihim ing persiapan perangi muslimin sampai kemudian menjadi nyata dekatnya peperangan Tabuk niku. Kanjeng Nabi wis ngumumno ini peperangan yang terjadi di musim panas, musuhnya jumlahnya banyak dan kemungkinan kita akan menjemputnya ke tempat yang jauh. Fa akhbarahum nuli ngabari sapa Kanjeng Nabi ing muslimin biwajihim kelawan ngadepi muslimin alladzi yuridu kang ngarepake sapa Kanjeng Nabi dikabarno disampekno. Kanjeng Nabi memobilisasi banyak massa sebanyak mungkin ikut. Lah padahal sinten Ka'ab bin Malik niki sahabat dekate Kanjeng Nabi juga. Kok mboten tumut mangke niki ceritane niki. Niki tasik panjang hadis niki. Wal muslimuna lan utawi wong Islam niki, umat Islam ma'a Rasulillah sartane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kasirun nggih wakeh. Ndak pernah ada sebanyak itu. Nggih. Tahun ke-9 perang Tabuk itu ndak ada. Nggih. Perang Fathil Mekah, perang Hunain itu paling maksimal 12.000. Perang Tabuk niki sampai 30.000 umat Islam niku. Wala yajma'uhum kitabun hafidun wala yajma'uhum lan orang ngumpulake ing muslimin apa kitabun catatan hafidun kang terjaga. Cuma data lengkape sapa ae mboten enten. Yuridu ngersakake sapa Ka'ab bin Malik sing cerita niki bidzalika kelawan mengkono kitabun hafidun sing dikarepno kitabun hafidun niku ad-diwana ing diwan catatan administrasine mboten enten. Kala ngendika sapa Ka'ab bin Malik niki kelanjutan ceritanya faqalla rajulun yuridu ayyata ghayyaba illa dhanna anna dzalika sayakhfa bihi ma lam yanzil fihi wahyun minallah. Akhirnya faqalla mongko kedik banget sapa rajulun wong yuridu kang ngarepake sapa rajul ayyata ghayyaba ing yen to ghaib ndak hadir
Sehingga sangat jarang ketika itu orang yang ndak hadir niku sangat jarang. Kepingin gak melok niku lho mboten enten. Qalla rajulun yuridu ayyataghayyab. Sing duwe rencana ndak ikut itu hampir ndak ada, sangat sedikit. Illa dhanna anna dzalika sayakhfa bihi. Kejaba nyono sapa rajulun anna dzalika sak temene mengkono ayyataghayyaba iku sayakhfa bakal samar bihi sebab dzalik apa ma barang sayakhfa bakal samar sapa rajul bihi sebab dzalik malam yanzil selagine ora tumurun fihi ing dalem dzalik apa wahyu minallahi taala, karena mereka takut nanti akan turun wahyu yang membuka rahasia mereka. Sopo ae sing gak budal niki, sebab niki perkumpulan besar jarang-jarang terjadi. Wa ghazalan budal perang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal ghazwata ing mengkono perang Tabuk khina tobatis simar ing dalam nalikane bagus-bagus apa asimaru buah-buahan wadilalulan rerimbunan pohon. Kebun iki pas lagi ijo-ijone, buahe niku pas lagi bagus-baguse, Kanjeng Nabi budal perang. Tapi di musim yang sangat terik panasnya. Fa'ana mongko utawi ingsun ilaiha maring mengkono ghazwah, dan aku ketika itu iku as'aru luweh condong sapa ingsun. Dan beliau ini merasa, wah eman niki rek, aku tak panen niki sik ae, tak tutuk-tutukno panenku iki engko, mari ngono aku tak baru melok persiapan gabung karo wong Islam. Ka'ab bin Malik niki merasa waktunya cukup. Dua-duanya akan dia ambil, yaitu panen kebune buah-buahane niku, cara kurma niku, engko nek wis selesai dia mau gabung dalam pasukan niku. Dia ingin ikut dua-duanya. Fa ana ilaiha as'aru fatajahaza, mongko cawis-cawis siap-siap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna hale utawi wong Islam iku ma'ahu ya bareng sartane Kanjeng Nabi siap-siap. Wa tafiqtu lan tumandang sapa ingsun iku akhdu budal sapa ingsun likai atajahaza supaya siap-siap sapa ingsun ma'ahu barang sartane Kanjeng Nabi. Aku pun kemudian juga mulai bersiap-siap untuk ikut dalam berangkat menuju Tabuk niki. Fa'arji'u walam aqdi syai'an. Fa'arji'u mongko bali sapa ingsun walam aqdilan ora nyiapake, ora nekani sapa ingsun nggih aimin jihazi saking persiapan-persiapan ingsun ora nekani syai'an ing suwiji-wiji. Dheweke niki terus mule wa aqulu lan ngucap sapa ingsun mari panen-panen niku dheweke mule padahal sadurunge mboten durung ana persiapan blas. Nek lintune niku wis cepak-cepak. Unta sing jange tak gawa, unta sing ndi wis disiapaken. Baju perbekalan mana nggih, persiapan tenda atau alat-alat masak yang mau dibawa itu yang mana niku wis disiap-siapno kabeh. Lah Ka'ab bin Malik niki mboten, dheweke fokus nang ngone panene niku wau. Baru ketika Rasulullah wis padha kumpul kali para sahabat jange budal, dheweke mule teko kebune niki. Walam aqdi syai'an, beliau tidak ada persiapan sama sekali. Sehingga sahabat wis siap berangkat, dheweke baru toto-toto. Wa aqulu lan ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak ingsun ana qadirun ala dzalika, ana utawi ingsun iku qadirun mampu kuwasa sapa ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono persiapan budal nyusul Kanjeng Nabi idza aradtu nalikane karep sapa ingsun. Wis pokok kalau ada keinginan pasti ada jalan. Aku lo kepingin yoan melok budal perang Tabuk iki.
Waktu niku dereng enten jeneng Tabuk. Nggih. Karena nama Tabuk itu setelah pulang. Sebab pasukan niki mentok nanggone daerah Tabuk. Akhirnya pulang disebut perang Tabuk niku. Nggih. Ketika mau berangkat dereng enten sebutan perang Tabuk. Ya wis perang panas, perang di musim panas niku. Wis aku iso nggih. Aku mampu selama aku mau. Ana qadirun ala dzalika idza aradtu. Aku mampu selama aku mau. Falam yazal. Mongko ora leren-leren sapa Ka'ab bin Malik iku falam yazal mongko ora leren-leren apa dzalik nggih. Iku yatamada tumandang bi kelawan ingsun. Dheweke terus mempersiapkan iki mari mulai teko kebun niku terus toto-toto siap-siap hatta istamarro hingga lumaku binasi kelawan menungso apa aljiddu temen nggih. Apa aljiddu temen fa asbaha sampai menungso niki pancen betul-betul berangkat. Fa asbaha nuli dadi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ghadian budal isuk sapa Rasulullah wal muslimuna lan hale wong Islam iku ma'ahu bareng sartane Kanjeng Nabi. Sampai kemudian Rasulullah beserta umat Islam niku betul-betul berangkat. Walam aqdilam durung nyelesekno sapa ingsun min jihazi saking toto-toto ingsun persiapan ingsun sayan ing suwiji-wiji. Dan beliau belum persiapan apa-apa, durung cukup gawe siap berangkat niku. Summa ghadautu nuli budal nyusul sapa ingsun faraja'tu nuli bali sapa ingsun walam aqdilan ora nekani sapa ingsun sayan ing suwiji-wiji. Dheweke budal wis ketinggalan. Falam yazal mongko ora leren-leren apa zalik nggih. Iku yatamada tumandang bi apa dalik bi kelawan ingsun hatta asra'u hingga cepet-cepet nggih sapa muslimun wa tafaratolan cepet nggih. Faroton niku keblablasan niku maksudnya cepet nggih. Melampaui niku tafaroton faroton. Apa al-ghazwu peperangan. Wis sahabat di luar dugaan berangkatnya ternyata lebih cepat. Fahamam tu mongko nejo sapa ingsun an artakhila ing yen to tetep budalan sapa ingsun. Wis tak susul maneh ae fa udrikahum nuli bisa nemoni sapa ingsun ing muslimin. Faya laitani fa'altu duh menawa-menawa ingsun iku fa'altu bisa agawe sapa ingsun. Umpama ya aku iso nyusul ngono tapi kenyataannya mboten saged nyusul. Summalam yuqaddar nuli durung ditakdir apa dzalika mengkono-mengkono melok budal perang li kedue ingsun. Ternyata takdire dereng budal. Wah niki nanti menjadi penyesalan terbesar dalam hidup Ka'ab bin Malik niki. Niki kisah dheweke nyeritakno kegagalan dia untuk ikut dalam perang Tabuk yang membuat dia malu nanti ketika Kanjeng Nabi dan umat Islam pulang niku. Lah niki dheweke cerita asal muasale ngene lho. Aku gak iso budal iku koyok ngene lho cerita niku. Lah niki di dalam hadis riwayat Sahih Bukhari dan Muslim niki. Sangat panjang niki hadis ini. Cerita soalnya niki. Nah, sampun fatafiqtu wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nanti yang bisa kita ambil dari cerita panjang hadis niki adalah kadang-kadang kita itu meskipun punya keinginan yang kuat, kalau Allah itu belum mewujudkan tidak terwujud.
Dan kita harus siap juga menghadapi segala resiko, termasuk dirasani wong, dibahas wong, wonten niku wis resiko. Dari sisi kita, dari sisi orang lain, kita jangan gampang membuli, mencibir orang hanya karena melihat sisi lahiriahnya. Gara-gara kak melok budal perang. Kita tidak tahu kenyataan di balik itu ada peristiwa apa. Nah, termasuk Ka'ab bin Malik niki. Nanti termasuk sing menyesal dan cerita beliau niki terus diterima kali Kanjeng Nabi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Kita tutup sama-sama dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.